saranane wong yon luhung betah lopo kurang guling kelingo solah bawane om Anoman iki. Yo. Oh. Oh. Ana dongeng entik-entik si panunggal paten ana panunggal apa dosane ngungkuli ing sasama aja dindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber kekuasaan ana dongeng ngentik-entik si penunggul patenana apa ta lupute penunggul krana wani ngungkuling sasama tanpa beda cacane ratu gustimu Rama Wijaya Hanuman ora usah dadak gedawan rembuk di pangkene Rama Wijaya arep apake tak tugel ndiase aturke ratu gustiku sang Rahwana kinen dadi mas kawin daupe Rahwana kelawan Dewi Sinta mula kang saka iku kowe minggirom ora usah dadak ndedawa lakon minggato kowe bisa kowe ketemu karo sinuwun Rama Wijaya lamun kowe wis bisa nyingkirake Anoman babo babo piye wataken duwe ajmatna sastra jendramu nyawamu wis muntup-muntup aning bun-bunanmu lena pangendhamu tebak gadhamu melesat igamu pak awas we maju oh yuk etian oh bus oh etian yo. Menteleng parat. Hop. Oh.
Ojo enjo parat. Yo, idian. Sabetan mo nom-nomane pakmu, we. Awas, yo dodo, idian. Yo, we, jalukan opar. Jebol dadamu ambruk candak, pecah dasmu kowe. Candak lo, lo. Leno candak lo. Yo, up. Iki lo, lo. Yo. Lo, mati. Yo, terampil kaya pakmu, nalikane pakmu durung kakean rabi parat. Idian. Yo. Ambruk kue candak lo, pecah dasmu kue parat. Hop. Lo, lo, idian. Iya. Lo. Iki lo, lo. Ayah lo, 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 lo. Waduh. Ora pangling Jaya Anggada iki. Yo. Sopo kowe? Tumenggung apit untara. Wah, nganggo klambi putih lengan dawa kaya barapat. Mundur, maju. Yap. Iki. Ambruk candak.
iya kowe loh loh ora weruh sing bedhug kowe. Oh iya bar loro. Kula mboten saged napa-napa Pak Bos. Awas nyoh dodo. Edian. Yap. Mati kowe. Yo. Putus mati aku yung atarararara oh yo. Mundur oleh. Maju. Sik, njaluk tulung Om Sis, mrene sing apik. Ayo mrene Om. Ayo. Wah, edan kaya kethek tenane. Jaluk tulung kok malah dibleke. Ayo Mrio. Cekok dadi ricarita lu. Yo, perangmu nglimpe. Kaya pakmu nek ana wedokan nglimpe senenge. Parat. Yo, iya. Oh, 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 aku ajari ngono sesuk, Om. Wah, sak rombongan ketek kabeh. Edian iki. Jariono, Om Jariono, mri. Aja Om Jariono. Untune entek ngesestok biasane. Asyik asyik asyik. Hop. Oh, lo. Yo edian lo. Wayah. Oh. Yo. Oh, wayah. Waduh, mati aku biung. Oh. Ucul dioperasi delok wae. TBRS membuka operasi wayang. Mereo meneh pun. Yo, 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 yo. Awas kuim, cekal dadi rica-rica we parat. Hop. Oh, lo, lo. Oh. Oh.
Iya iya lolo. Oh, edian. Oh. Up. Iki ana layang iki layang opo? Jat lesa betan aja suwe-suwe. Setengah telu kudu bubar. Kowe yen arep ngetokne kadigdayanmu, sesuk nyuwono karo Om Ton dhewe. Iki gendakane bapak ya nyusul tertanda Joko Edan. Oh. Nyoba teruske, Pak. Kadangwan podo ten pecik besok amendemo baris baris kang prayitno bocah buta waduh katriwasan tan wurungo menika make badhe wonten raseksa wangke karepe raseksa wangke duta raseksa wangke duta tegese utusan raseksa buta wangke batang tan wurungo niki make badhe wonten banjir getih patok balung sarah kunarpo kula ningali trajangipun Riwanda ingkang dipun pandhegani Raden Rama Wijaya lan Raden Leksmana lha kok jebul gegirisi trajangipun. Iya dasar niku wau ketheke nggih ketek bajingan tenan. Lah piye kok iso-isone ngarang gawe layang jarine niku tanda tangan kula. Anak-anak kok kelakuane ngerti yo duwe anak kaya dapurmu iku urung lair tak plindeske sepur. Pamer peh bisa sak mundak trampil. Dhisik sabetane pakku ya apik ning saiki kakehan wedoan dadi elek. Terutro gentuk tenanan. Ayo bola bali pindane wowoan tiba saka nguwit wirabakal adoh saka wite. Anggeh